maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu wong kang saleh kumpulana. Kaping papat kudu weteng ingkang luwih. Kaping lima zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Mugi-mugi Gusti Allah nyembatani. Obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan maknanya. Yang kedua salat malam dirikanlah. Yang ketiga berkumpullah dengan orang soleh. Yang keempat berbanyaklah berpuasa. Yang kelima zikir malam perpanjanglah. Salah satunya siapa bisa menjalani. Moga-moga Gusti Allah